Aja pe diceluk ustaz. Aja pe diceluk kiai. Ustaz Irkam umpamane. Ustaz iki guru. Lah nek ora nek murid arep ustaz iso. Disebut kiai nek ora ning santrine arep nyantreni sapa sehingga tuwuh aku dadi imam mulya sebab eneng makmum, aku dadi ustaz sebab eneng murid, aku disebut kiai sebab eneng santri, aku disebut Bu RT Pak RT sebab eneng warga. Iku mengko nuwuhke rasa ora duweni sifat adigung adiguna. Kula nyampe ngeten iki saged ditampa. Nek ora iso yo biyaneten. Nah aku nyampe ngene iki kok ora iso nampa, kok ora paham bangeten. Rugi lah mblenger kaya ngono kuwi. Nyuwun sewu, Pak. Ngapunten, Bu, kula rada kok guyon. Mungkin nek kula ngaji kaya enten pondok kitab tak waca, tak maknani, tak jlentrehke. Halah. Nina bubu aku wis apal. Tiyang niku mun saged ditingali. Nggih ditingali. Jadi pengajian iki kudu manggonku ngeten ngono ya insyaallah kula saged paham. Pun rumangsa ngrumangsani.